Wilujeng dalu selamat malam, Nduk. Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu. Selamat malam Mas Akbar. Iya, alhamdulillah kita bertemu kembali. Alhamdulillah. Angger Dik Lintang Kairo iso bergabung karo Sanggar Seni Astabrata kaya bengi iki. Anggota Astabrata ya ana sing seneng, Mbak. Pripun? Semangat. Ana sing semangat. Sinten to, Mas? Lho ya ana, ning kamangka wis duwe bojo. Yo. Sak kere. Wis duwe bojo terus angger sampeyan dadi ikut memeriahkan ana ing Astabrata ngono iki difoto, didadekke status semangat Dik Lintang dadi semangate kanca-kanca Astabrata. Alhamdulillah. Dadi semangat. Derek remen Mas. Iya. Biasane wonge terus didumuk ngono terus dingkluk. Jangan malu-malu dong, Mas. Lah iya. Dik Lintang. Inggih. Njurung donga napa kangge warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Dusun Kaliula yang malam ini menyelenggarakan acara bersih dusun dan kemerdekaan RI. Ayo. Nggih, semoga sedaya warga masyarakat Kaliula pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kewarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah, masyarakatnya tambah guyub rukun solid sedayanipun pokoknya Mas. Terus doakan apa kanggo Astabrata semoga tambah apa? Semoga tambah lancar, tanggapannya lancar terus. Mas disemangati dong Dik Lintang. Semangat Astabrata. Suka. Bakal aja lali ngejak aku loh Mas. Nggih, tenan kok anggaran sampeyan iki terus ana sing wah terus moto nggih status. Kelakuane sapa kuwi jane? Ya ngono kuwi ya. Niki ana pamundhut Dik Lintang. Terbanyak kula voting niki wonten sesideman kalih podang kuning monggo badhe dipun aturaken ingkang pudirin mardika mawon kula mangsulaken wonten Dik Lintang. Ayo. Sami slindrene ayo. Podang kuning. Podang kuning dibawani riyen nggih? Nggih. Semorondana. Ayo. Semorondana. Mangga. Nadian wujudmu peksi serihan kok iso lali to Ora apa-apa. Ora masalah wong padha. marai sami lho Mas Marai ya nggih. marai jumbo ya Nggih, ngaten niku disemangati Mas Tiar. ya Allah. Masalah. Ren nggih Mas Iya, agawe. Ya. bajunya ucul ini bajunya Oh, iya. Ora apa-apa. Sampeyan sakniki kelas pinten Dik Lintang? Kelas 1 SMA, Mas. Nggih. Nggih. Wong kelas 1 SMA niku ibarate lagi masa-masa pertumbuhan. Pertumbuhan. Nggih, lagi tumbuh-tumbuhe. Tumbuh tambah dewasa. Apane wi, Mas? Umure. Umure. Dadi mbinjing nggih sekolah. Sekolah. Wah iya. Sekolah iku kudu tetep rajin, Nggih. momok ana tugas PR yo tetep digarap. Sekolah tapi ning sekolah turu, Mas. Ora apa-apa, sing penting mlebu tok niku pun sae. Nggih, leres. Kados kula niki mamane tanggapan Jenengan nggih sekolah? Lho, riyen sekolah to. Riyen nggih. Terus mau bengi tanggapan enjinge sekolah ngaten nggih. Ora ketang turu sing penting mlebu.
Mlebu tok niku pun sae. Absen tok apa, Mas? Nggih. Pun penak. Lanjut. Bayar. Nono nunuke nonong. Iso nunuke nonong. Maksude iki anu ki lho ngabani larase, Dik. Wah, marai elek ya. Ya, larase. Golek isi podang. Delan Mas, Mas Heru lho kepingkel-pingkel. Esuk awan sore bengi ya. Yuk, buka celuk Dik Lintang karo podang kuning celorot. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mopeng miterangganku goleki pernah krasa esok awan
kasih Dik Lintang, duduk dulu. Wah, Yuni. Pesek. Yo. Yo. Hey. Ayo Pak Pesek. Merdeka! Merdeka! Loh, menang iki. Nah gitu wong-wong nang ilang kok iki. Walah, tiba lagi lho wong semene akeh lho kok merdeka. Merdeka! Lah iya. Merdeka! Sito. Sing nyaur siji loro. Ora ono irung muntek kok ya banter lek mung. Iya iya lanang kok. Lho, sapa sing lanang? Kowe masa lanang. Wah, lho kasusnya cepet sih. Wis ora ngono. Aduh merah mek Mas. Kowe iki wong wedok nganggo kasut ora sepaton. Hawane adem, Mas. Saliman dulu sama Mas Lindro sama Mas. Iya. Gitu. Neo. Pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak nikah no. Oh, tak nikah. Nikah oh sayang sik iki saru bukan mungkin. Saliman sik kenalan. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak. Dalu. Paring asma sinten Cahyu? Kula Sri Pesek. Dalem saking pundi Kula no? saking Bagor niku mawon. Bagor. Nggih. Sampun kagungan bojo. Dereng kula tasih jomblo, Mas. Pomo tak golekne jodoh gelem. Sing ndi karo sapa? Ndi to? Karo Mas Akbar piye? Ya ora apa-apa to. Piye Mas Akbar tak jodohne karo sampean piye Mas? Loh, Iya, Mas, ora apa-apa no. Ora apa-apa kok. Tenan? Lho, dia ngomong ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Piye yo mbok nikahne kowe mbok ijabne yo? Sik to aku ki dapuk apa ujug-ujug mbok kon nikahne. Iki ki wong tuane ndi? Wis to sing penting ki anake gelem sik wong tua iku urusan keri. Lah, kuwi lho. Lho, Bocah nek biyen edan. kan apa nek biyen kan gudel anut kebo. Heeh. Saiki kebo kudu anut gudel. Lah iya. Terus aku Lirmu dinikahne karo Akbar. aku dirabekke. Yo piye cocok ora? Ora gati to? Yo Wis karek kowe aku ora tanggung jawab. lho lah nyapa? Lho, lah iki bapake urung karuan ya anake wong akeh kok. Apa Sik, yang sik, bingung sik, ke? Saiki dikencengne tembunge iki piye emang? Genahno sik. Lah lah kowe iki ra ngerti kok. Kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Ha iya to. Kowe kok ngandakne nek pesek iki pake akeh iki. Lho, anake wong akeh. Anake wong akeh. Jaman cilikane bapake merantau, ibuke ya merantau sing momong wong sak desa sampe sakmene gedene. Iki anake wong akeh. Kowe ora ngerti ora kasuse pake kok lunga iki? Nyapa? Digoleki Bang Mekar. Oh iki kok nganggo Bang Mekar barang ku lho. Kok iso teko bang barang Sik, sik, sik. kok ya. Sampean kok guyu apa akeh anggota mriki? Apa? Nggih. Tekan neh akeh ketok ya. Iya, Kita anggota. Kowe wis ping 45 rong. Napa neh? Wis 45 dilongkas grupe momongi iso digulingne kuwi. Lah iya. Heeh. Iso jupuk neh kuwi. Donga Mbak Sri Pesek kagem warga dusun Kaliula. Nggih, mugi-mugi masyarakat Kaliula pinaringan seger waras, bagas waras. Amin. Terus rezekine melimpah, mugi-mugi panenane berambang nggih tambah mentol-mentol nggih Pak Bu. Apa kuwi? Sik. Gede-gede Mas. Iya, iya. Sing pentol. Omonganmu aja kesusu to. Ana brambang kok mentol-mentol. Iki piye? Lek jiran mang di lek jiran. Loh, berambang lak mentol to Pak, boten mentil to. Hei. Lah nek mentil ki cili, nek mentol gede Mas. Lah iya Oh iya nek mentil ki kacang. Aku Lah omongane iya. Pesek lak kerungu kresek kera iku. Lah kan gede, lah berambang mentol mosok saru boten. Boten Aku Boten kok wedi saru lho. dhewe. Niki asli, boten Asli. lah nggih boten saru Mas. Dah. Lah nggih. Tungane piye? Wong kula niki nggih asli lho Mas. Iya, tapi mentole asli. Asli. Iya, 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 iya. Terus napa malih Mas? Wah, wes. Pak Lurah didongano Pak Haji Sasono tasih lenggah Pak nggih. Lurah, mugi-mugi panjang umur Sing nggih. ngerti ra Pak Lurah piantune sing pundi? Menawi sing sedekap niku to?
Oh sanes. Oh wonten wingking lah nika lho. Oh nika nggih piantune nggih. Carane goleki Pak Lurah kok ora ngerti. Lah nek ane to tau sapa kene ben kenal karo lurahe kene. Lah kula nggih sapa mriki lho angger-angger. Nah, kowe Pak Lurah gak ngerti to? Derek. Tekon karo sing ngerti. Sing ndi njajali? Penyipun Pak Dipanggih Pak Haji Sasono. Pak Aji Sasongko. Nggih, Sasono. Kang Pundi jenengan pados riyen. Menika lho. Wis wakil men. Sik to, kowe iki Pak Lurah piantune sing pundi? Lah nggih, Genahno, Mas. menika lho. Kok ngantek rene barange ngopo? Kok rene Mosok ora enek sing nyantolo sitok-sitok. Iso goleki channel. edian iki. Padha gak roe ya. Mbak Sek. Nggih. Wah apik ya nyeluk Mbak Sek. Ya. Iki pamundutan akeh. Iya no. Ana selendang biru ana sesideman. Ayo Iya, milih. iya. Pilih mana? Milih mana? Milih mana? Kowe milih. Madepe rono lho. Iya. Ya iya. Milih Kowe pengen ditabuhi gamelan apa diesel? Yo gamelan to, Mas. Mas, iki sinden mosok Lah ditabuhi iya diesel. kok sia-sia iki ngopo to jane? Ora kok sia-sia lah nek umpama ning gamelane terus diesele dipateni apa sida wayangan. Oh Iya. Terus apa nih Mas jawaben to? Dengaran kowe kok meletik to Lah iya mio. dengaran aku pinter. Apa Mas? Apa Mas? Apa Mbak? Apa, Mbak? Apa Mbak Sek? Oh, kula sesideman mawon Oke, sesideman. Soale senengane dalange kulino soale. Oh, sesideman iki apa to artine? Delik-delikan. Oh, delik-delikan. Iya, senengane dalange iki lho. Anu, nyun sewu iki cara prahmene kowe gandrung mio. Aku. Iya. Karo dibawani. Karo Oh, dibawani. ngono-ngono. Sing bawa sing lanang to. Ya kowe sing seneng kene. Lho, aku seneng iki gak mungkin. Kowe ora ngerti asline kok lho, dilogo. Lho, ya ora mungkin to, Mas. Iki upama ya, Sek. Lho, kur umpama lho. Ora ngono kowe apa-apa dek bengi digathukne lurah kae ya moh iki kok ya ora gelem. Wis gelem kok iki kowe. Ha iya. Nah. Kok aku mbok gathukno karo wong sing ngono-ngono kuwi to, Mas. Deloken. Mas. Iso kaya Mickey Mouse. Iki sindian Iki mbok wae apa lho, Ndro? Kowe digandrung karo kono. Heeh, digandrung. Ya. Wiwi yo. Walah jane sing lanang iki. Gelem ya iki toprake ming iki. Walah, aku bawa mbak iki. Bawa no. Aduh, ya. Ya. Lakone iki suminten edan, wis suminten. Nek bawane sesideman ra Sesideman. apa-apa. Kene Subroto aku pake. Iya. Tapi aku mau edan lho, kok edan tenan. Ora. Ora dikon ya wis edan. Ya. Ya digandrung karo dicekel. Sang pekik priya bagus. Bocah kaya Ayo, cok. bagus. Bocah kaya cok bakar. Alah. Meripate lho. Kaya Panji Asmara Tangi. Mas Mio, disauri nganggo daping sing nembang aku. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kuwi deping apa nguyuh? Lah kono gregele keterak. Iya, selokno gregele. Kudu pas lho, kudu pas. Itu padha. Nggih. Nek ora pas dituthuk ya. Nek ora pas dituthuk ya. Janjian ya sik ya. Iya. Iki nek ora pas dituthuk Iya, perjanjiane. nek ora pas. Ya mengko kok cepak konoan to, Ndro. Wis ora iso kene. Ayo Penjuman sing tembang. daping. Gendara aja kok kan gregel lho, Mas. Ora. Ori aku. Aduh. Bendara terus kayung-yung selendangku ning kang saking wukir. Malah hidupne rene. Aku nerokne debinge. Deping-deping lah kowe malah raiku pas kok. Lah tak guak ning ndi nek rono gak yo iman-iman. Mubadin. Terus tekan ndi wae? Swara kurang premono ning wasis angungkro. Gua Mas. Wes ulu ae ben diulune.
Wis dilek. Wis. Apa nek brengos sak luntur. Iya. Lah iya. Kuwi brengos buat telek lencung kok. Terus Lewer. tadi Angung rum marang Bendoro. Enak aku dibutah nyamang rumahmu. Wis to, Sek. Aduh jujur. Sik to, kowe rene yo. Ya. No woman lho wi yo. Iki nyawang aku iki kaya menungso apa kaya telek sapi? Kaya urip-uripan iya wong Nyawang kok kaya ngono. Lah iya. Sawangen lho. Panji Asmara bangun. Alah. Aku kok ya gumene. Mboke kok mbiyen kok mentolo ngemiki ya. Lah iya, nyawang napa ora ya? Biyen dimik mbokmu apa ngemik mbok? Ora, aku ki dimikne pedet mburi omah kalau ditung ning ngene. Oh lah. Tung ning Kayakno. ngene lah, pas Kayak. waktu saat mestine sapine keri. terus? Lah kono nyeluwin tak puancal dia kena cangkemku. Lah iya. Terus dadi ngono kuwi. Teko saiki malah jidet to. Jidat. Nyantol. Angung romarang Bendoro. Weh, pas. Ya. Pas. Tia Sule Estia. Kuwi latihan stroke ketoke. Pijer ngincangake ale. Apa nek wong bowo karo ngene-ngene lho. Alis ki yo. Alis. Wih, saya iso ngincangne alis iki piye ya, Sel? Sing ngene iki lho, Mas. Iya. Biaya untukmu metu kabeh, Mas. Sek kowe. Ora. Jujur. Jujur tak wae. Incange alis mau piye alise? Kowe dasar mio. Lah alisnya tekan sirah. Siji wae to. Lah iya. Incangake lambe. Lambene dikincangke. Lambe. Iya. Manise. Coba Mas. Iki lambeku enek benange kok. Bukae benang apa to? Lah iki iso dibatek. Wah, oh lah iso to Gawe tibake jaman jan. bayi. Oh iya, Mas. Malah mbok godolanan. Ya. Nah. Nah. Heeh. Terus tibane to ki? Lho, apa kuwi? Ndang gage ngono Oh, lho iya. maksudku. Iya. Terus no sesidem. Konjo kagem sedaya Oke. para pandemen asta Prayukne nggih. Mas Arya. Oke. Asta Brata. Yo. Mas ngene. Jogeti Mas Yo, Mio, yo, Mas yo, yo. Mio. Oke. Iki sepatune Pak Wo lho iki. Sampun Pak Wo. Luwe bersih panen ono timbang mati tahan Raja kang selesya wangi samudana marang kula warga
Akbar. Mas Lindro Mas Mio. Terima kasih buat pemirsa yang dimanapun Anda berada, Mas Mio. Di Akbar Sahara. Astabrata. Yo dintek urip hoi kowe tak tukoke omah saisine terima kasih Mbak Sri. Oke, thank you luar Mbak Sri. biasa. Sampun ngaturaken sesideman Mas Lindro Mas Mio. Leres Mas Akbar. Luar biasa. Nggih. Warga masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Kaliulo. Kaliulo. Bengi iki disumbut ki tenan. Luar biasa. Biasane Mbak Cangik, Heeh. menika Pak Kades Aji Sasono, Oke. kalian Pak Kasun, Pak Wo Zaini ini kulino nembang, kulino nyanyi. Wah iya tadi sudah nembang terus. Oh, sampun toh, Pak? Nggih, tapi kepareng minggah mau malih mboten napa-napa. Nggak apa-apa. Nggih. Oh, nggih. Pak Lurah tasih lenggah mboten? Oh. Sampun kondur. Waduh, alamat kingko amplope piye? Oh, sampun. Oh, amplop Wis, ora wis, sanggup wis, wis. pikir nek piyai kene langsung del ngono kok Oh, Mas. iya. Aman pokoke. Engko arep mulih sangoni brambang kabeh ning. Pamundutan masih banyak, Mas. Leres. Heeh, iki ana Dewa Tresna, ana Selendang Biru. Heeh. Kudu diratani antarane gamelan karo musik. Wah, nggih. Ya mau ana titipan dari Ibu Panitia. Ya. Ngersake pupus sing nelongso ibu-ibu masak. Oke, siap. Mangke diaturi nggih. Oke no. Heeh. Ana Mbak Jessica. Heeh. Yo jumeneng yo. Heeh. Heeh. Yo sepotore to. Asik. Ho ho. Ahe. Ja. Ahe. Mas Lindro karo Mas Mio durung pernah ketemu iki. Dereng Nggih. Ya kenalan. Wajan nyawang bocah saiki iso ayu-ayu. Ya, jan ngene iki teko omah bojoku kudu tak pateni. Maksudnya iki pateni lampune terus jak ngibadah bareng salat tahajud. Tenan bojomu mbok pateni. Ora. Mas mbok pateni. Ora. Astagfirullahaladzim. Mas mbok pateni. tau penane. Buacok. Bojomu tak penane wae. Ais ora. Timbang mbok pateni alok ben diopeni yoga-yoga iki lho. Siap ora? Sapa sing siap ngacung? Ini musuhmu dalam selimut kabeh Mas Mio.
cacah ki asem kok. Kayak wis disawer lho karo Mas Piro. Nduk. Nggih, pripun Om? Heeh. Wah Jan. Kowe diundang apa, Mang? Om. Oh ya bener. Lah Lah kudune pripun? apa? Mbah. Loh, nyeluk aku ya jombang. Apa? Pripun? Kakekane. Kene AA ki ee. Ya. Nyuwun sewu, Mbak paring asma sinten? Paringan asma, Kersanipun semua netizen ya, Mas ya. Ya. Iki ben ngerti ketok Kok kudu neng mburi neng apa to? Anu. Mboten. Ayo Jadi, perkenalan namanya kenalan. siapa? Ben apa iki pemirsa di YouTube pirsa uga warga Kaliwula sami pirsa tepang. Iki lanang sidolep lagi, Mang. Situ lep. sing Modele nonton saiki lepe dadak modele. Heeh. disumbutke karo anggaran. Lah. Ayo kenalan sinten? Nggih, tepangaken nami kula Jessica. Jessica. Nggih. Dalem omahe endi, Nok? Kula Madiun Gemarang. Cedek ngono lho. Lho cedak mah ngono lho. Lah wong andekno meneng to. Lah omah Kleru omahmu endi to ya, Meo? Aku yo mbedion. Kedion pundi? Lah wong tuku monong lho, Bos. Ya. Ganjel ngoten. Tepungke ya, Nduk. Salaman. Nggih. Kian santang. Alah. Malah nek kowe ora kowe iki ra kian santang. Apa kian apa, Mas? Yang batang. Cocok iku. Lah niku lho. Pantes kowe yo. Oke. Oke. Sabar ya, Dik ya. Mbak Jessica, Dalam. milih lagu yang mana antara tadi yang saya bacakan? Apa arep nembang liyane nggo ora apa-apa? Arep ora apa-apa? Mau liyane sama dikane mangke. Kok kowe ora apa-apa nyanyi nek masalah tembang-tembang dangdut wis enek penyanyi dangdut asline. Sapa? Ya. Dangdut Nggih, piye? nitune mawon nggih, Mas. Oke, ora apa-apa, monggo mardika mawon. Apa? Gelo. Gelo, oke. Nggih. Gelo. Seragenan. Oke. Pancen nek napa niku Astabrata nek kendange Jaipong niku wah cocok Mas pokoke. Sebabe enak wis penak kendangane. Heeh. Tolak ukur, Mas. Tolok ukur pengendang Jaipong Kabupaten Nganjuk. Tolak ukur. watase kendang karo wonge gedhi kendange. Ora oleh nesu, pengendang nesu, mati. Ora oleh nesu, inallah. Iya. Gelo. Yo, Oke, Mas Arya tarik yuk. Hei, asik. Ayo yo. Mangan sik Mas Heru. Ayo yo. Waseng yo. Kaya ngene lho Yen ngopo piye ngopo kok dadak
Dintekke Mbak Ces, yuk. Oke. Kaya ngene lelakonku bingung apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggali gawe gelo ati saklawase. Terima kasih Mbak Jessica sampun ngaturaken Wonten gelo. Nggih. Wajan. Penyanyi nih apa iki pesindene Astabrata iki hebat ya Mas. Hebat kabeh. Ayu-ayu nom-nom kabeh. Nom sinden kene iki tuwek sithik pateni. Lho. Kowe kok sadis men to, Mas? Maksud iki pateni lampu ning ibadah salat tahajud. Oh, alah Masuk. Mas Akbar. Nggih. Ternyata banyak netizen yang ingin performnya Mbak Lintang Kairo. Oh iya, ya, harus tentunya ini. Yang ditunggu-tunggu, Ini Mas. kembali ke Mbak Lintang lagi. Betul. Jumenang lagi ya. Peneripun Mbak Yu Lintang Karyo iki dinteni yang Kairo. Loh. Wah, jan. Dinteni sama? Oh, Mas Yar. Iya. Oh, Mas Tiar. Sik jajal madhep rene, Nduk. Gimana? Iya, Pak. Eh. Ih, aku Oh, duet, bisa iya. loh ya. Oh, Mas ini ada fan beratnya Mbak Lintang. Mas Tiar mau menyumbangkan suara terbaiknya. Nggih, niki wonten permintaan Dewa Tresna Oh, panjenengan. Mas Tiar. Oke. Ja. Mohon izin Mas Tiar. Yuk. Mas Tiar. Yen nggur nyaron ki kok ben digenteni. Sini. Iso. Ketenono. Ayo Mas Tiar. Sini, Mas. Tak sawer Yar. Ayo, Tar, dipeteni Tar. Ayo. Iso Mas Dewa Tresna. Tiar. Sik to. Serpeki ben ayo. Sik to nggumunku iki Victor kok arep ngangkat kuwi kok ya kelar. Ngangkat tok ngangkang lho. Iya. Mbok kuat. Mas yo ora kuat sing penting kan niate wis gelem. Ayo, Mas Iya. Tiar. Apa mau tak paranin? Lah. Oke. Paranono, Pak. Ayo. Wis. Ayo. Bu. Ayo, Mas Tiar. Masya Allah. Awo. Ayo, Mas Tiar. Mas Tiar. Ayo katur. Ya. Ayo, Mas Tiar. Astabrata menyimpan potensi-potensi Mas Wah, Mio. luar biasa. Iki aja to kok nggur nyanyi. Nyuwun sewu Mas Tiar. Biasane dapuk mudin barang ya. Mas Tiar wis duwe bojo dereng Mas? Sampun. Oke. Nah, iki tak tekoki. Mas Tiar karo bojone karo Mbak Lintang Kairo ayu ndi, Mas? Iya. Iya to. Cara ayune ngomah kuwi ditambahi 10 yuta, kowe muni ayu kene wani ra, Mas? Mboten. Pada gur ngomong lho ya. Pada gur ngomong nek aku gelem. Ayo. Ditambahi piro, Mas? 10 yuta. Lah kok ora gelem nyapa lho ki? Resikone Resikone apa ora nyemplung neraka kok. Ya, resikone. Resikone. Wah, tiba ya ngene iki lho Mas, jenenge tresno tulus ya kaya ngene iki, Mas. Piye to, Mas? Tulus apa wong asline wedi. Dibukane catetane Dewa Tresna. Oh, terus. Nah, penggemar Mbak Lintang Kairo ya, Mas ya? Coba mic-nya dipegang enggak apa-apa? Dipegang, dipakai. Jajal kene. Cek. cek. Sekelono jajal tangane Iya, Mbak cedak, Lintang. cedak. Sik ora apa-apa. Lah Lintang, tangane Mbak Lintang lah. Gimana? Hari ini kita kok kapal baju ya, Mas? Ya kok kopel ya sarimbitan ya kene Madepe rono lho, madepe. Ini kita kapal baju. Masya Allah. Iso turu ngarep omah iki kok. Dibuka. Apa arep mbok gandrung sik ora apa-apa iki? Ora Dewa Tresna ki lho, Dewa Tresna. Dewa Tresna? Heeh. Bisa. Tak setel kok kene. Kok ya iso nyanyi to. Anu sesone nek arep manjak nabuh ki wedahan sithik-sithik ngono ya. Mas Dunya sampean apa? aja nyek to, Mas. Malah ngene original. Ori no. Yuk Dewa Tresna. Oke. Bersama Mas Tiar fit Dek Lintang.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba. Kaya ngopo babareng lakon? Tak derekke ya. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang memandang Pranata Sabaguna Suasana rame rakyat gede atine Jabat tengah Wosron pengambangan Jerung utang Saben desa ngandesa Saben dina minoya Simpang Limapi guna Upacara Keperluan umum Simpang Limaria ing kutha Semarang Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tancarup deni Rama parna ong dwaja nyuwang bendhe ngungkung Prisang ora kyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita sedyaning kayunaku kang sarta para Kurawa tinanggenah ya kuwi tumuju ana ing lengkeng Gunung Tidar anyadang kang sarta anyadong tumuruning pepakem Jamus Kalimasada supaya ing tembe mburine negara Ngastina pinaringan ayem kang sarta tentrem manut pangandikane Mahatma Resi Bisma. Ya. Slendra sing dadi rasane Patih Sengguni. Sadurunge tumuju ning lengkeng Gunung Tidar, dalane kudu mlebu ana ing alas Wulusan. Ya. Para Kurawa tak pandhegani luwih dhisik mlebu ana ing alas Wulusan supaya katekan kang jinangkah ya kuwi mlebu ana ing lengkeng Gunung Tidar anyadang lan anyadong pepakem Jamus Kalimasada.
ya jagat ya dewa ya bathara. Iki ana kaelokan kang mapan ana ing alas wulusan. Alas sing kondang gawat keliwat-liwat, alas sing kondang jari wingit